Ayo lur, gak bareng mangan iki dinikmati. Ayo iki. Enak Lawe itu sayure. Ya, ternyata ya, mati lampu enak iki. iki. Mati lampu. Ini iki lur, mangane ya ala kadar. Cukup ngene iki ae. Lawe. Nah, iki lawe iki. Iki mau rati goreng anune. Tahu isine ya ngurangi titik minyak dari wong tuanya guys. Kudu kon ngurangi minyak. Kita ikuti. Ayo lur, suapan pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma karena batina ada benar. Amin. Yo. Bener, napa enak lur. Kulit semongko. Kulit semongko jadi buah dimakan ya buah kulit deh kayak sayur ya. Jukuk juga iki. Ya lek wong lanang kurang gede. Halo lor, yang makan sore malam. Ternyata masak blek-blek enak. Ya bareng karo mama neng kae Nora. Apa? Barel. Monggo nedhi sedulur. Lawe sayure anu kulit semongko. Iki bapakane nyayur. Kulit semongko. Mau. Monggo nedhi, mari makan. Bismillah. Kacok. Sok ditotong apik. Asin Pak? Itu aja. Enggak, ini nangis berarti. Monggo nedhi sedulur. Enak ya. Enak ora ya dinikmati. Yang penting kan rasa itu barang itu kan bahan segala macam yang penting disajikan dinikmati dengan rasa syukur nikmat. Sayurnya campur-campur. Ana kulit semangka, ana kacang buncis, ana rempelo,
tepungnya. Wis ya lor, iki kontene Mamak Neng sakmene wae kanggo dina iki. Sesuk insyaallah disambung. Video Yo, sing njaluk. luwih jelas Njaluk dukungane. iki mudah-mudahan ben iso terus langgeng lancar lek gawe video Mamak Neng iki kita dukung. Yo sing padha dukung mudah-mudahan padha sehat kabeh, sehat walafiat murah rezeki. Ya, alhamdulillah sakmene ning anu Mamak Neng ya kontene. Matur Assalamualaikum, suwun. matur suwun. Matur suwun yang sudah nonton. Dadah. Assalamualaikum.